Gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah ngapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram? Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Ah ndak percaya aku. Nah, malah putus aku. Sering saya like postingannya. Apa? Jadi asumsinya sudah ke situ tuh. Saya nge-like fotonya. Bisa saya nge-like fotonya cowok di grup. Nah, iya. Apa sing dadi sampean nge-like iki apa? Ya kan saya gimana ya? Random aja. Oh, kepijat berarti. Ojo GR. Sudah di atas kepijat. Boten saged Kanjeng Rama. Boten saged. Ingkang pantes minangka dados Senopati Agung Negari Ngamarta menika boten Gatotkaca, nanging ingkang putra kula pun Bama Narakasura. Lah kok malah si Gatotkaca ingkang dipun pilih kaju menengaken dados Senopati Agung niku kados pundi Kanjeng Rama? Kamangka putra Dwarawati langkung sekti timbang anak Arimbi. Ulup Bama Narakasura si Gatotkaca anggone kawisuda jumeneng dadi Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta kuwi mau wis antuk idi palilah saka para pepunden kang sarta wis entuk idi palilah saka para pinisepuh lan uga sinengkuyung kelawan para bebrayan agung. Kabeh para kawula wis padha sarujuk mbok menawa si Gatotkaca ingkang kadadekake Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta nggih Bama. Boten idep. Ingkang baku kula mboten condong, Bama mboten rumajang. Yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung wonten negari Ngamarta. Mila sowan kula wonten jengandika Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka? Amrih ingkang putra kula pun Bama Narakasura saged dados Senopati Agung. Senopati negara Ngamarta kudu Bama ora si Gatotkaca. Angudari tiasrariwut Urawati arawat wawati Wadi lamun kauningan mreng sang ambek ngomaladi tanwandi pinaradi bloko kadornan kang hambek judi anakku bocah bagus nggir Bama Narakasura sumurupa mbok menawa dina sak mengko
para dewa, para jawata bakal nurunake kanugrahan. Kanugrahan mau ya kuwi wujute Wahyu Senopati ingkang ingaranan Wahyu Topeng Waja. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Mbok menawa sapa wae. Mbok menawa sapa wae satriya ingkang anduweni niat ingkang suci lan sedya ingkang luhur bakale ngudhokake jiwa ragane marang nusa kalawan bangsa ya satriya kuwi mau ingkang bakal kecondhokan Wahyu Topeng Waja wahyuning Senopati. Kamangka dina sakmengko calon Senopati Agung adimu Si Gatotkaca lagi nandhang raga. Tegese adimu Si Gatotkaca dina iki lagi nandhang lara. Madal saliring usada. Ya kanthi perkara iki Anjalari bingung bilung-lunganing pepunden-pepundenmu para Pandhawa. He Bama, haladialah. Oh. Ya. Hoi, hi, oh, hi. Hoi. Seno karata mretara tamtu ning upamati tetep dadi pangobahaning wot latalah ya. Gatotkaca nandhang raga Dewaji. Ya pancen kaya mangkono ngger Bama. Welah talah. Tegesipun menika sampun dados sasmitaning Gusti, mbok menawi alam menika mboten condong karo Si Gatotkaca. Sampun cetha ngeglo ingkang tanpa warana bilih Gatotkaca menika mboten kedrajatan dados senopati. Tumrap Wahyu Senopati ingkang winastan Wahyu Topeng Waja kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Rama Dewaji. Kados pundi egoh pratikel paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna supados ingkang putra kula pun Bama Narakasura ingkang saged anggayuh wujudipun Wahyu Topeng Waja wahyuning Senopati kula wau. Satemah kula saged dados Senopati Agung mapan wonten ing nagari Ngamarta. Sanes Si Gatotkaca wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Menawi mboten jengandika pinangkani ingkang dados panyuwun kula supados paduka Kanjeng Rama nggayuhaken wujudipun Wahyu Senopati Wahyu Topeng Waja kagem ingkang putra kula pun Bama Narakasura. Negara Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta. Oh. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ketang gedene tresnaku marang jeneng sira anakku Bama Narakasura. Ya to ya. Dina iki bakal tak budidayake. Murih Wahyu Senopati ya Wahyu Topeng Waja bisa cumandhak marang jeneng sira anakku Bama Narakasura. Ratu Dwarawati Prabu Kresna
Ratu Ndwarawati Prabu Kresna bakal munggah marang Kahyangan Suralaya. Anyadang sarta anyadong tumuruning wahyu topeng waja. Muga-muga apa kang dadi sedyanmu ya kuwi Bama Narakasura anggone duweni gegayuhan kepengin dadi senopati. Kepengin jinejer dadi satriya tanah Jawa. Bisawa kasembadan ya kulup anakku Bama Narakasura. Iku saknyatane Gunjang seret inangun Wong temon naluri Rinekto muni Rinanggung kirangan Prihesa kami arsi Anggrek sasidenan Rapo babincaran Suwe-suwe menuju krono banting Anda kami romo Sikrat saya datang Sumanding alire Bujang Hanjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrik ong sekar
kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Hong ilahing sekaring bawana langgeng kakang kakang guna Resi Narada kakang kelut wisa banteng wareng kawula wonten punapi Adi Guru kakang pramila jengandika kakang Resi kula piji mangayun awit nedya kula kanthi wawan pirembakan ingkang magepokan kalian kahanan ing kahyangan Junggring Sailaka ing rikalenggahan sakmangke sakmangke kahyangan Suralaya nedeng ketaman goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh para hapsara miwah para hapsari miturut gagasanipun Kakang Narada suwasana ingkang animbrung kahyangan Suralaya ing dinten sakmangke kadaya saking menapa Kakang Narada pragenjong pak pong parudoyong tinegor wong slere gence buntute acel kater Adi Guru mugi kawuningan kahyangan Suralaya sakmangke ketaman ruhara inggih awet kadaya saking wanter tapa bratanipun titah pujangkara satriya ing pringgondani nenggih pun Gatotkaca Kakang lakar kados mekaten nanging manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata dinten sakmangke Gatotkaca nedeng nandhang ruga tegesipun Gatotkaca lara Adi Guru kados pundi Gatotkaca nandhang sakit menika namung ing tata lair ketoke Gatotkaca lara ora bisa mobah ora bisa nglawat ning estonipun Gatotkaca menika nedeng hanindakaken tapa brata saking wantering tapa bratane si Gatotkaca mahanani kahyangan Suralaya menika Sor Prabawa Adi Guru lalajeng ingkang dipun suwun utawi ingkang dipun ajab kalian Gatotkaca menika menapa Kakang mugi kawuningan Adi Guru boten wonten sak siliring bawang malih negari Ngamarta badhe amisuda senopati enggal negari Ngamarta badhe amisuda senopati enggal awet saking idi palilahipun para pepunden miwah idi palilahipun para pinisepuh ingkang sarta sinengkuyung dening lapisaning para kawula dasih Gatotkaca ingkang pinilih dados senopati agung mapan wonten ing negari Ngamarta lah Gatotkaca nampi wangsiting Jawata mbok menawi Jawata badhe nurunaken kanugrahan ingkang aran Wahyu Topeng Waja ya wahyuning senopati dados cekak aosipun Gatotkaca nglampahi yoga brata kala wau namung badhe hangajab tumedhakipun Wahyu Senopati Adi Guru Permara reh mangasa humya ngambreng
kadikaronaning kaswahasih ring marga Hamalatgung Resang Kanta Mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus Hamara mayanto lakar leres dawuh jengandika Kakang Guna Resi Narada ing ripalenggahan sakmangke kapara nyata para dewa badhe nurunaken wahyu topeng waja ya wahyuning Senopati dhateng sinten satriya ingkang anggadhahi niat ingkang suci sedya ingkang luhur ngudukaken jiwa raganipun dhateng nusa kalawan bangsa sareng kula gagas kanthi kandas kula gonta kanthi cetha inggih namung si Gatotkaca ingkang wenang anampi kanugrahan wahyuning Senopati kala wau awit ngengeti sampun ageng lelabuhanipun satriya Pringgondani dhateng negari Ngamarta utaminipun labuh dhateng para kawula dasih ing negari Ngamarta lajeng benjang menapa Adi Guru badhe nurunaken wahyu Senopati ya wahyu topeng waja kala wau dhateng titah Pujangkara si Gatotkaca Adi Guru Kakang Guna Resi Narada anyarengi lintang alian dinten sakmangke ugi badhe kula turunaken wahyu Senopati dhateng pun Gatotkaca Kakang lintang alian leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ing lerlena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtulusa mengko sang dyah utama Om awik nam hastu nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun waspadakake iki kaya Kresna ingkang prapta ana ngarsa ulun ana parigawe apa Kresna kok katon sumengko pengawak bojro laku muhih Ratu Ndrawati nun inggih yang adipukulun sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun senjata pitulungan
Awit sekedhap malih negari Ngamarta badhe wonten wisudan senopati enggal. Putra kula Pringgondani nuwun inggih pun Gatotkaca. Nanging dinten sakmangke Gatotkaca nedeng Hanandang Raga. Pramila sowan kula Duh Pukulun, sowan kula namung badhe nyuwun usada murih Gatotkaca saged waluya jati temah nirmala. Kresna kawruhanana. Larane si Gatotkaca iku mung tata lair. Nanging sejatine si Gatotkaca lagi nindakake tapa brata. Hangajab tumuruning wahyu topeng waja ya wahyuning senopati. Pancen dina sakmengko wis dadi jangkaning para dewa. Ya mung si Gatotkaca ingkang pantes nampa wahyu topeng waja kanggo sangu anggone Gatotkaca bakal pinilih jinejer dadi senopati. Mekaten Pukulun Kresna iya. Menawi mekaten wahyu topeng waja badhe kula suwun dinten sakmangke. Tumunten badhe kula wulungaken dhateng si Gatotkaca awit selak mesakaken penggalihipun para pepunden miwah penggalihipun para pinisepuh ingkang nginten mbok menawi Gatotkaca menika estu nandhang sakit. Iya ya Ngger Kresna, kita nyuwun tumruning wahyu topeng waja pancen ora luput. Wektu dina iki wahyu topeng waja ya wahyuning senopati pranyata cumandha ana kahyangan Suralaya kene. Lah sakmengko wahyu topeng waja bakal ndak turunake marang Gatotkaca lumantar jeneng kita Kresna. Inggih, kula trimah namung dados lelantaran Pukulun. Iya ya Ngger Kresna, mara gage tampanana iki wahyu topeng waja ya wahyuning senopati. Wis ndak pasrahake marang jeneng kita Kresna. Mara gage wahyu topeng waja ya wahyuning senopati enggal wenehna marang satriya Pringgondani si Gatotkaca. Nyuwun pamit Pukulun aja ninggal duga lan prayoga Kresna. Eyang Pukulun, aku ingkang sowan. Abantuk wahyuning Allah ya tumilah mangulah ngilmu bangkit mikat areh mangukut kukutaning jiwengku Simbah Guru aja kaget, aku Bambang Wisanggeni ingkang sowan. Wisanggeni katon sumengko prapta jeneng kita ana parigawe apa? Ngene ya,
Wigatiku sowan ana kene Wisanggeni mung bakal takon. Takon babakan apa Wisanggeni? Iki mau Simbah Guru kedayowan sapa? Kedayowan uwakmu Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Perlune wa Kresna njaluk tumuruning wahyu topeng waja ya wahyuning Senopati. Kanggo sapa, Mbah? Kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani. Wah, la iki. Ya Simbah wenehke wahyune iki mau, ya ndak wulungake Wisanggeni. Weh, la kujurane. Wahyu dipadake barang diwulang-wulungke sakarepe dhewe piye to ki? Walah Mbah Guru, Mbah Guru. Ing atase panjenenganmu kuwi pimpinane para dewa. Ning kok grusa-grusu iki kepiye to, Mbah? Janjane ning kene iki dewane ya akeh. Ning kok wis ora awas sing dadi panggraitane? Ing atase Simbah Guru, Simbah Narada lan dewa-dewa liyane do ora tanggap apa wigatine Siwa Kresna nggone njaluk wahyu Senopati iki mau. Apa Simbah Guru ora pirsa? Lho, pirsa babakan apa Wisanggeni? Wah, la iki. Dewa kuwah-kawah iki piye to iki? Sumurupa ya, Mbah. Wektu dina iki Siwa Kresna ditangisi karo anake lanang. Ya kuwi Kakang Bama Narakasura. Ingkang perlune bakal kepengin ngalap tumuruning wahyu topeng waja minangka sarana dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Kamangka selawase iki Kakang Bama babar blas ora tau duweni lelabuhan apa-apa marang negara Ngamarta. Lelabuhane babar pisan durung nate dirasake para kawula cilik. Dadi cekak cukupe, Mbah. Dewa sakayangan ning kene iki mau nggur diapusi karo Ratu Ndwarawati. Sing jarene wahyu bakal diwenehke Kakang Gatut, nanging sejatine bakal diwenehake marang anake dhewe Kakang Bama Narakasura. Wah, tatal. Weh lah kepripun kakang Guna Resi Narada. Lah dalah pragenjang. Pak Pong tinegara wong kali codhengetan niline. Weh lah jebulane telek dibungkusi mripate dewa melek padha diapusi. Diapusi Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Ning kene aku ora arep nyalahke sapa-sapa. Jer kabeh mau salahe para dewa. Banjur prayogane kepriye Bambang Wisanggeni? Mbah Guru, tekaku mrene iki mau dikongkon karo Kiai Semar. Krana manut dawuh Kiai Semar, larane Kakang Gatotkaca tambane ana kahyangan kene. Sajake Kiai Semar wis tanggap ing sasmita, kalamun kakangmu Gatotkaca sejatine amung anyadang lan anyadong tumurunning kanugrahan. Nanging malah kanugrahan mau direbut karo Ratu Ndwarawati. Wis pasrahno aku wae, Mbah. Pasrahno aku wae. Tak tututane lakune Siwa Ndwarawati. Duga-duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Bambang Wisanggeni. Dewa-dewa sugata marang soring prang mutani arom-arom ngentanu ing kawiyat Narada ngepalani ong
Nata Kresna lan hangandika duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mulat soleng arinira iki anakku bocah bagus kang ngandhek lakune pun wa ing Dwarawati. Aja kaget ya wa. Wis anggeni kang ngandhek marang lakumu awit wektu iki aku duwe perlu karo Siwa Kresna. Perlu apa ngger wis anggeni enggal babarna. Wangsulana kanthi jujur ya wa. Iki mau wa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wis anggeni pun wa iki mau saka negara Dwarawati bakal tumuju ana ing kasatriyan Pringgondani. Dene perlune ya kuwi niliki kakangmu Gatotkaca kang lagi lara. Eleh ngapusi kowe. Ndak percaya aku. Saka Dwarawati apa saka Kayangan? Saka Dwarawati nggih. Dwarawati apa Kayangan? Saka Dwarawati wis anggeni. Yen Siwa Kresna ora gelem jujur, ora blaka, iki engko kelakon ana ratu ora kajen lho, wa. Aja dikira wis anggeni bocah wingi sore ora wani, Yen Siwa Kresna mapan ana bebener, tak ajeni sing kanthi tenanan. Ning ladyanto Siwa Kresna iki ratu ana ing negara Dwarawati, titise Bathara Wisnu, ning nek tumindake luput, aku bocah nom sing wajib ngelingake. Tonyo raimu apa piye? Kosik to kosik. Kok kowe njur nutuh karo uwakmu Dwarawati kuwi ketemu pirang perkara wis anggene. Ayo ngaku luwih dhisik. Saka Kayangan to iki mau? Iya. Iya pancen bener. Saka Kayangan Dwarawati nyang Kahyangan lagi iki mengko bakale menyang Pringgondani. Ya ta ya ngono ya entuk. Lah pitakonku sak banjure. Siwa Kresna sowan ana Kayangan njaluk kelawan pukulan Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa-apa ki, Ngger. Lanjur Wahyu Topeng Waja ki kok anggap apa? Ayo. Aja kriyap-kriyip. Jane Kresna dina iki lagi mlingerke blate apa piye to? Ayo kok wenehke apa ora? Kene tak jaluk Wahyu Topeng Waja manut dawuh para dewa dadi jodhone Kakang Gatotkaca. Wahyune gawanen kene wa. Wis anggeni piye? Wahyu Topeng Waja tak gondeli, Wahyu Senopati bakal tetep tak gondeli. Wah, lara kena digawe becik, kelakon tak jotos tangkeme. Wah, ayo. Wah. Welah dalah. Wis anggeni murang tata. Bocah wingi sore wani nepak mbun-bunane wong tuwa. Dewi sanggeni. Kepeksa aku tega karo kowe wis anggeni. Dikandani apik-apik lah kok malah adol sulapan kowe.
rumangsane yen dadi gedhe ngono kuwi aku gumun apa piye? Kasekten kok dienggo aji mumpung, lagi iso sak jurus wae kok mecahi bata turut dalan. Ewa, sawangen wis anggeni. Sing iso dadi gedhe ora mung kowe wae. Wah. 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 Hancur. Bangga kowe saiki, Wujute Wahyu wis tak regem. Aku ngerti Wahyu iki bakal kok wenehke anakmu ya kuwi Kakang Boma, ya to? Ning ngerti ya wong, ngerti ya. Wahyu kuwi ora iso dioyak. Ning Wahyu kuwi marani dhewe, ngerti ora? Apa-apa kuwi nek dioyak mesti malah mlayu. Siji, Wahyu loro wong wedok iki biasane ngono kuwi. Ning nek biasane ur diumbar ngono malah marani dhewe ngono. Sawangen. Sawangen Wahyu Senopati ya Wahyu Topeng Waja iki. Bakale tak guang. Arep ben Wahyune milih dhewe. Kakang Gatot apa Kakang Boma sing menang ngentukake Wahyu Topeng Waja.
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Kuma leyang pindharana kengka buncang aduh babu aduh baburaga ningsun duh dewa ngayomana raga hamba kang nandhang urudaten anakku bocah bagus anakku bocah gagah Gatotkaca warasaya nggir iki pun ibu Arimbi kulup kowe aja mung meneng wae ndang mariyaya Gatotkaca muspra tanpa guna ibumu ngerti padange jagat lamun to ngerti anake lanang ora iso nglawat Gatotkaca ndang waras yonang wah Arimbi ora susah kowe nangis wae kamangka ya ora kurang-kurang anggonku golek tombo kanggo warasi anakku Gatot nyatane nganti tekan sprene durung mari mula tak jaluk Arimbi kuwi sabaro kowe sareo aja nangis wae tak sawang praupane Gatot kaya ora nandang lara nanging nyatane kok babar pisan ora bisa nglawat warasaya nggih kulup Gatotkaca Kakang Mbok Arimbi kula suwun ampun ngantos hanglangut nemoni kahanan menika sumangga langkung prayogi ndedonga marang Gusti ingkang Maha Agung murih ingkang putra Gatotkaca enggal waluya jati temah nirmala tobat ora maido kok Den wong tuwa kok ngerti anake lara menika atine susah atine sedih menika ora maido mila tresnane wong tuwa dhateng anak niku ora winates pancen bener ngendikane para pinter para sarjana sudaning budi wong tuwa kuwi karo anak ibarate kaya mripat lan jempolan sikil
Jempol sikil niku ibarate anak, mripat kuwi ibarate wong tuwa. Yen jempolan sikil niku kesandung, mripat niku melu mbrebes mili. Heeh ya, Truk. Ning ora ana ya, Mas. Mripat keculek jempol sikil melu nekuk-nekuk. Ora enak. Mula kuwi lho, Gong. Dadi anak kuwi ora entuk wani karo wong tuwa, ya. Luwih wong tuwa wadon utawa ibu. Wah, kuwi malati tenan kok, Gong. Sebabe, sebabe anggone Kanjeng Ibu ngandhut wujude jejabang bayi kang suwene 9 sasi 10 dina direwangi mondol-mondol kaya ngono kae. Apa meneh yen wis babaran, tenan. Kok nganti ora pepak sambung tuwe, iso gondol nyawa tenan kok, Gong. Ngono, heeh. Mula saka abote wong bayi, saka abote wong babaran, ahli sufi mengatakan wong bayi pisan kuwi ganjarane kaya wong lunga kaji ping 3. Ngono. Ngono, heeh. Kuwi saking abote, saking rekosane wong bayi. Mula pengumuman pisan kanggo guru-guru SMP 1 Prambon kene. Kowe nek ora kuat ngempet, ya kowe munggah kaji wis to mbayo ae Bu Guru. Wis padha karo munggah kaji ping 3. Cetat-cetat kaya kucing ngono. Ayo. Kakang Mbok. Yanyi Cano kok kepiye Yanyi? Prayoginipun kula aturi nadar kemawon. Sinten mangertos kanthi nadar menika badhe andayani waluyan ingkang putra pun Gatotkaca. Anakku bocah bagus Gatotkaca warasaya nang. Mengko yen kowe wis kelakon waras bakal tak gandeng tanganmu ndak ajak sowan ana pertapan Sabta Arga bebarengan eyangmu Wiyasa ngunjuk rasa syukur ana pertapan Sabta Arga saya anambahi asreping swasana Kakang Mas Werkudara Kakang Mas jlamprong hanapa monggo kula aturi nadar Kakang Mas Janaka kula wonten dawuh aja dadi atimu sajeke urip Werkudara ora nate nadar. Alah padune medhit kuwi, Tru. Apa ya? Ora gelem kelangan duit ngono kuwi. Apa ya? Liyane nadar ora gelem nadar, nek ora wong mleki mbene. Ha iya, ning ya wonge ya dhewe-dhewe. Ndara Werkudara nadar ora gelem. Ayo wong patak wantu solas logo lagon lagiyane kuwi dhewe-dhewe kok, Gong. Ngono iya no. Alah mbel. Ndara Bima ki medhite wis ora kliwat ukur paribasan nyekel banyu ora bocor lho, Truk. Ayo, Lho nggih menawi makaten kula ingkang badhe nadar Kakang Mas ya nadaro Gatotkaca yen to kelakon waluya jati-jati temah nirmala pamanmu Janaka bakal nadar ya kuwi ngluwari sesajen upacara syukur kelawan kabeh para kawula ing negara Ngamarta kanthi wujud syukur waluyaning Gatotkaca mula enggal warasaya nang nggih bocah bagus Gatotkaca punapa dipun keparengaken ingkang abdi kula pun Petruk tumut nadar Ndara iya Petruk nadaro Ndara Gatut waras nggih Den sehat menawi Ndara Gatut waras badhe kula tanggapaken wayang 7 dina 7 bengi meneng lan boten peduatan beren ora mung wayang awane jaramang berang jaranan nggih campur sari elektron ya siap udah wis pokoke nadar kula ngaten niku Ndara iya Petruk kowe wis nadar nggih kula dipun keparengaken kula nadar Ndara iya Bagong kowe melu nadar anu Ndara Gatut upami paduka ndang waras nek Ndara Gatotkaca waras nek Gatotkaca ndang sehat kula nadar kula badhe ngemis nadar kok elek nadar kok ngemis to Gong ya ben niku anu kok terobosan kok nadare kabeh ngentekne dhuwit nek ngemis lak malah entuk dhuwit oh iya Janaka wonten dawuh yen pancen kaya mangkono aku bakal melu nadar Werkudara nadar besok yen Gatotkaca waras aku bakal ngampleng ndase Bagong oh tangkis no tangkis ini melok pencak silat ya kuwi lho maksude tangkis no ora mangsa kuwit mau kok njarak ae
Anakku ngger Gatotkaca jembidung atine ibumu yo ngger. Ndang warasaya kulup Gatotkaca. Reka daya lan pambudidaya kantun setunggal. Nuwun inggih nengga dhateng praptanipun anak kula pun wisanggeni ingkang sakmangke kula utus supados nakyenaken sakitipun Gatotkaca dumateng Kakang Semar Badranaya. Kakang Mas Werkudara lan Kakang Mbok Arimbi. Mugi-mugi lelakon menika ing mangke saged enggal antuk suluh sulak ing papadang. Lagi cawaman sabda horeg kang sumewa kegering pasewakan kata samyana areka wonten dwirata mekta pedhot saking wantilan Sikra pala kang kuningal acampo samya metali lara dadit wileting kanta danyangkong manguncang niti benjang sang aji micil Kula ingkang sowan Adyatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi menyang utama ora pangling iki kaya Siti Jayabuma sing sowan ana ing Pringgondani Janur gunung kadingaren kowe sowan ana kene ana wigati apa Buma Amit pasang kaliman tabik pisowan kula sinabata ing Iladuni dumawahing tawang-tawang Paman Werkudara lan Bibi Arimbi nyuwun sewu sampyun kagat sadurunge menggalih mbok bilih sowanipun Buma ing Pringgondani menika kula kepengin tilik adi kula ing Pringgondanipun Gatotkaca manut dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayipun Gatotkaca sakmenika nandhang raga dereng antuk sawijining usada sareng kula tak yenaken tinemen jebul kabar menika kabar ingkang leres lah kok si Gatotkaca dereng antuk usada Buma pancen bener kamangka sethithik wanci maneh Gatotkaca bakal kawisuda dadi senopati lah kok malah nemahi leloro Yayi Gatotkaca enggal waras Yudi iki aku kakangmu Buma Narakasura ingkang wis sowan ana Pringgondani kene Yayi waras Yudi jare calon senopati loro iki piye ayo tangi ayo enggal waras sing kepengin dadi senopati ora ngomongake si Gatotkaca dhewe nanging pun Kakang Traju Trisna sejatine uga melek kelungguhan senopati agung negara Ngamarta yen si Adilara apa pun Kakang wae sing jumeneng dadi senopati Gatotkaca waraso agat ore sang kaperang ore nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya seto kang malang adi
Ya si tukang sing tias ya si tukang kudu kering ya si tukang kudu kering lah ing kono mau banter panantang risang Bama Narakasura ratu ing negara Trajutrisna ingkang asung sesumbar ing satriya Pringgandani parandene sang Gatotkaca mung kendel kiwala datan mobah datan pemusik dumadakan ing akasa ana cahya mantra sak sada lanang ingkang manjing ana badane sang Gatotkaca tuhu menika wujudipun wahyu topeng waja giya manunggal mring satriya Pringgandani gregah sang Gatotkaca kaya wungu saka nendra sang satriya Pringgandani wis waras nang wah Ansamar pamaring sugismo sinukmaya winahya ing hasepi sinimbang trenging kalebu pambukaning warana anakku Gatotkaca kowe wis waras kulup iki mau tambane opo kok iso kowe dadi waras duh Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu sejatosipun kula menika mboten sakit nanging muhung nindakaken tapa brata angajab tumuruning Wahyu Senopati minangka gegebengan anggen kula badhe kawisuda dados senopati lan mugi kawuningan duh Rama Kyai lan Kanjeng Ibu lan mugi kawuningan niki wau wonten cahya mantra sak sada lanang Wahyu Senopati sampun manunggal wonten angga kula duh Rama Kyai syukur bagi sewu ala banjur sapa iki mau kang dadi lantaran tumuruning kanugrahan pun Kakang Indrawati kang dadi lantaran Yayi Para Jlitheng Kresna kakangku gedhi pun Kakang kang dadi lelantaran tumuruning kanugrahan ngaturake panuwun kang tanpa pama awit saka Kresna kakangku kang wis dadi sarana Gatotkaca bisa nampa kanugrahan Wahyu Senopati ngaturaken gunging panuwun Dewa Ndrawati karana sampun dados lantaran tumedhakipun Wahyu Senopati dhateng ingkang putra kula pun Gatotkaca Dewa. Iya Gatotkaca. Wahyu topeng waja wis ndak jaluk saka pukulan Bathara Guru, nuli tak uncalne mrene. Rehne kabeh kuwi wis dadi kudrate, mbok menawa Wahyu Senopati iki kowe kang sembada anggayuh kulup. Dadi cekak cukupe. Cekak cukupe pun Kakang Ndrawati kang dadi lelantaran tumuruning Wahyu Senopati Werkudara. Aja percaya. Gelut neh apa piye? Ya ampun iki.
Lah kok iso-isone kowe goroh iki lho, Tak jaluk Siwa Werkudara aja percaya ya, wa. Pancen bener wa Kresna sing njaluk wayu topeng waja saka pukulan Bathara Guru nanging sediane arep diwenehke nyang Kakang Boma. Ayo aja plentas-plentus. Ngakoni salah, ngakoni luput apa ora? Yen ora ngakoni kelakon ana ratu aku keset dasik waduh wis aja kula. Iya wis anggeni. Aku ngakoni luput, aku ngakoni salah. Werkudara piye? Aku njaluk pangapura ya dipun Kakang Goroh. Wa Werkudara wis anggene piye? Iki mau Wayu Senopati tak uncalne mergo aku rebutan karo Siwa Kresna. Manjing ana badane Kakang Gatut krana manut dawuhing para dewa. Sing menang nampa Wayu Senopati ya mung Kakang Galukaca. Saiki aku bakal takon karo Siwa Kresna. Sebabe apa kok tumindake Siwa Kresna nganti kaya mangkono? Wis anggeni, kabeh iki bisa dumadi krana aku tinangisan anakku Boma kang uga kepengin dadi Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta. Dadi Kakang Boma ya kepengin dadi Senopati. Iya wis anggeni. Aku kok kepengin dadi Senopati mapan ana ing negara Ngamarta. Minangka labuh dharmaku marang Pepundhen Pandhawa. Ya ora apa-apa. Ning aja nganti ngrebut sing dudu hake. Merga Wahyu Senopati mono jodhone Kakang Gatotkaca. Saiki ngene wae, didu wae. Karepe wis anggeni ana alun-alun negara Ngamarta digaweke blabar kawat jangeci nencang. Perang tanding antarane Kakang Gatut kelawan Kakang Boma. Sapa sing unggul ya kuwi kang bakal kawisuda dadi Senopati. Nanging ana pitukane, ana syarat-syaratane. Apa syarat-syaratane? Wis anggeni. Siji, ora entuk padha sing padha nyengkuyung ora entuk. Iki mengko gawe rusuh. Sing dukung Kakang Boma ora kena gawe rusuh, sing dukung Kakang Gatotkaca uga ora kena gawe rusuh. Syarat angka 2. Sajroning perang tanding iki mengko aja nganti ana sing bantu binantu utawa rewang-rewangan. Piye? Wani apa ora Kakang Boma? Ya, wani wae. Tak enten coba. Oh. Nambah-nambahi gawean. Awake kesel kok malah kon gelut. Awake kesel musim rendeng malah kon gelut. Rendeng-rendenge malah enak lho nggo gelut. Raimu aja trocoh lho ning sekolahan lho. Udah. Wis tak niati kok kan omahe tak nawahi tusoli aja trocoh, aja trocoh, aja trocoh, aja lekoh, aja lekoh, aja lekoh. Nganti trocoh cowok 500.000. Siap lho. Ora usah wedi, iki totoane Senopati lho nggih. Senopati Agung negara Ngamarta. Wani apa ora? Enggal tata-tata pangestune wong tuwa sing dijaluk. Paman Werkudara ora usah melu jumangkah ora perlu melu merembyah. Kabeh sing ngatasi ora ben wis anggeni. Ya aku manut Petruk. Dalem Ndara. Kowe mbantu aku ya. Wah, mbantu napa niki? Iki mengko yen ana sing gawe rerusuh utawa ana sing rewang-rewangan kandhake aku. Laporne aku. Lah, njaluk digawekne kaos, Truk. Iya. Digawe kaos tulisane Treu. Ora usah kaos-kaosan. Wis ora usah do celemetan. Ayo samapta nggih mangestaken dawuh. Tak kira wis samapta ing gati sawegeng diri, Pak. Apa Werkudara piye? Sapa wae sing nglanggar aturan tegese ora duweni niat kang suci lan sedya kang luhur anggone dadi Senopati. Muga-muga sapa wae iki mengko kang kajumenengake minangka dadi Senopati bisa mimbuhi katentremane negara Ngamarta. Kandanyo sakara keadung